Ya, monggo. Kelinci ucul dados. Saudaraku sing teng wingi mriko wis mbah. Pake sawae didol wae nanggap iki wae ben tambah-tambah oke. Mboke sawae didol wae ngintung-ngintung, mbak ngintung-ngintung. Ane roke mboke joget. Asik, spesial aku bawa sopet lagi. Iki lho. Apa-apa. Ambis aja kau. Bapaknya bunti. Oh kue suaranya nyedak penyanyi, kono jaluk duit gue nyangoni mbak penyanyi. Ya. Eh? Belarak buka-buka kelambi lah apa nang? Sumuk maksudnya ju sumuk. Kendel ya. Kik nerok kene. Duh. Nerok kene, Pani. Pani tara. Oh nak ran juga, tak juga cek ya. Pokoknya diputer-puter ini Sarah. Aduh, malah kesel ya. Puter-puter ini Sarah. Iya deh. Oh. Iki tekan ngendi iki? Iki tekan jedes muka. Lah jebulan nih? Dah. Lah. Uwi maksudnya. Nah, no. Siap goyang. Go, go. Oh. Sing cilik ya melu-melu. Siap. Siap. Tenang kok tak sanggup nih mak. Sanggup nih mak ya. Duitku sih nengkin neng dimulai tiba. Oh, rasa sanggup kok so. Sanggup itu seperapat, tapi cuma jude itu seperapat. Jajan mie kurang rongeng, kok tang kok. Lajepung. Bawa di
Makik ngono kok lemes. Maklum, faktor U, faktor Agak U. Agak pindu lemes. Biasanya buat batut limo ya mabut. Kesel dereng nang? Dereng, pinter. Yeah, yeah. Mpun kelas pinter nang? Baru TK besar semini, ya Allah. So nek sunat nanggap dangdut ya nang? Pengennya sing nyanyi siapa? Kowe ki siapa? Mae. Mae, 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 sawai didel wangi ini ya. Ngomong. Mae siapa jenek ini? Mae siapa? Mae siapa? Pripun pak? Jenenge. Mae Surohman. Jenenge, jenenge reti mae siapa? Aku ki mae Pira, Pino, Paro. Mae Pira. Kok u Surohman? Kok mae Yosi? Mae Yosi gede. Dari mae Sukimen. Walah, oh anakku yu jenek ini tak yu modern yu sing apik. Sukimen, itu ya pakmu. Goblok. Oh, coba banter-banter. Pakane, pakane. Diomong ke anak. Oh akeh aja banter-banter. So. Ya. Asin tangan. Jepal. Andani ngelolotan ucah kok. Anak-anakku digoyang lagi. Gorang Siti. Mbah. Mula jebulane. Mbah Wandi. Mbah Wandi. Mbah Niko. Mpun iki Mbah. Mbah Wandi kang pundi. Mbah Niko lho. Mbah. Nah. Oh. Pripun lagune Mbah. Pandane nak aku sing nyanyi kok terus jonjalo lagu. Wut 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 wut. Ndak sing teko kertas tok. Pak Anton isine mboten Pak, ah nang isine. Ana isine. Salat sepe ngece, salat sepe ngece. Pak kula ki ajeng nampa kuwi kok tewal-tewel, tewal-tewel. Oh, nggo niko. Ajeng diserahke sinten, Pak? Saya serahkan. Lah paling isine yo 5000 punjolo yo. Nek kok isik kula lah nggih. Sine ala kuwi meneh. Arepe demek aku yo, Mat. Sing apik to Pak, buke wonten buke, engko cemburu, Pak. Jangan-jangan aja cemburu buta. Loh, Pak sampean ngajak gojek Bapak iki. Cekel tak ada rok kene. Monggo pripun Pak? Lah ilah. Nganggo ngene bareng. Ini nih lho Rangwati. Pak, sing apik to Pak Bu, kae mirsani jenengan. Alah Bapak, ndredeg lho Pak, sumpah Pak ndredeg Pak. Buyuten masa iki. Oh, lah kok diadae meneh. Pak nek ngibadah karo penyanyi ki tenan rezeki nih. Lho ngono Bapak iki. Watu, watu. Aduh. Piro wong sepatu bet di ngatur. Alhamdulillah Mat, ya Allah Mat, 15.000 kok kowe 7.5, aku 7.5. Kandang. Ih lho Mas Slamet, meneh iki lho sing benyanyi ben Slamet. Kira-kira termasuk 10 iso dadi 20. Eh, sik tak teruske, sik tak teruske. Terus, oh enggak usah dibedet Mas, sik sik sik. Yo Mas Slamet, aku mau maca Slamet kabeh. Oh iya, gending Setia Tuhu saking Mbah Rami. Sik tak terus kirin nggih Pak nggih. Nggih, monggo. Kurang sithik mawon. Elah alas dunjuket, engko sik. Siap Mas? Ya daripada stres neng omah, stres neng kene untuk bayaran yuk. Sepiro nadane wi. La cepolan wi. Karo ibu e seneng. Okay. Nek mirsani awek dhewe iso ngguyu. Iso ngguyu. Sedangkan aku ki lagi lara ati kok ora ana sing iso gawe aku guyu iki piye. Nek wis iso ngguyu kok. Yo terpaksa. Nah, terpaksa. Terpaksa. Masih kuatkah dengan lagunya? Alah ndredeg iki ndredeg ndredeg ndredeg. Iki ya ndredeg. Aku wis rong lagu. Aku tak istirahat. Mak jek kuat iki lagune. Walah lah lah kono. Saya ya jek kuat, Mak. Iki keringetnya sudah mendeledek iki fanus fanus. Terus suwun buat Mak Sukimin ya. Terima kasih.